Grabak, ya, grafak, grafak. Eh, Pak, grafak ya, Pak. Ya, grafak, grafak, grafak. Ya, grafak. Ya, masuk. Ya, grafak, grafak. Sekarang. Grafak, grafak. Ayo, Pak, grafak, Pak. Ayo, Pak, grafak ini, Pak. Grafak, grafak. Ayo, Pak, ayo, grafak. Masuk, Pak. Ayo, Bu, grafak, Bu. Oke, go, grafak, grafak. Eh, Pak, grafak, Pak. Gapuk, go, grafak, Bu. Gapuk, go. Jero, jero, jero. Eh, Pak, sih, Pak, sih, Pak. Kayak jalan, Pak, kayak jalan. Wedhus putih arep lewat. Ya, ongkos sih, Pak. Ongkos sih, Bu. Panggul, Pak. Tolong ewe, toh. Ya. Berapa pinten, Pak? 5.000, Bu. Oh, boleh kiri, mau bayar angkot, toh. 5.000, 10.000. Ya tenan to, Mbak, mosok ngabusi. Mosok to? Londo kok nunggangi angkot. Ya ora ngerti to, Mbak, apa tak takokke mumpung wonge nang kene. Lah, aja ngisi-ngisini. Paling ya wonge ora mudeng. Paling ya londo kere ya, Pak. Ha iya. Ora kelingan biyen kepiye saiki kepiye. Ora gumun anggon-anggonane paling gawe napang tok jan ra luwes. Nek londo iki teko londo. Kuwi lak londo goblok to. Nek ora goblok ngopo rene? Wis penak-penak diwehi panggonan malah ijih jajah, ijih teko rene. Kuwi lak jenis serakah. Saiki rasakno kuwi. Wis melarat neng gone wong liya. Apa ra isin?
blas-blasan. Ya nang, sorry. Cerita wae. Yo, Pak. Ya Pak. Nuwun sewu Mbak, Mas. Tidak dipun petak Pak. Yos. Kopi Pak, Cici. Boleh kiri mau bayar angkot atau 5,000, 10,000. Londo ya tekan londo. Aslinya lah goblok tau.